tapi kudu dadi borane. Jadi ini sorano ping 3 wis gak dadi terus. Ini Mas. Ning anu sing pokoknya hitungane wong tangane entengan apa masalah ya. Jebul sing salah bos sing ndi ning sing iki tangane entengan ngono lho. Mas, kunyuk kabeh sing wedok. Ono pengingatan pelayan perapat atau melayu kena di kapal tembok bareng ya. di Brambang Mas. Hah? Sampai Brambang Mas. Brambang goreng? Regane manut Mas. Kenapa wes? Manut. Goreng dhewe ngene iki. Gak ya, kuku diabi aku ya. Kesukaan goreng dewe ya. Merah bagi Brambang di. Dengan nomor apa manang masih. Berarti